Mas, kalau oleh telepon toko Pak Gio. Halo? Apa, Pak? Kongkonco kok jenenge Pak Gio. Nah, teman. Jan, circle ra masuk belas. Duh, halo? Pak, apa? Halo, halo, pecotot. Kurang asin tambah anu ya. Aduh dituwutu pi. Astagfirullah. Dek, ojo sakmono dek, ojo kaget dek nambah uya dek. Titik ae. Kok setambah uya sakmono ke isi dek. Halo, Pak. Astagfirullah ditutup pisan ono opo iki? Sampeyan iku lek ono wong lanang telepon iku mbok meneng dek. Kok iso ngomong kanca bagi yo ngateman. Lancen circle ku circle wong dodol bakso dek. Aku iki dodol bakso. Kok iso ya lek aku nyalukno wakil presiden, nyalukno presiden. Kancaku Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, Prabowo Subianto, ngono jenenge kanca-kancaku. Kok iso bojone dodol bakso yo. Jan dilokno circle yo ngono ku dek. Kanca-kancane bojomu yo ngono ku lho. Mosok tumun sampean dodol bakso jenenge Prabowo Subianto, Anies Baswedan, Ganjar Pranowo. Kok iso lu Pak Prabowo beli bakso Pak Prabowo Pak Anies beli bakso pentol satu Pak Anies Pak Ganjar baksonya nggak pakai sambel Pak Ganjar kok iso lu kok nyundak uya yo uya sakmu nu dekia beno dede astagfirullah natuh cangkacang iso koyok ini sedih basin koyok ini sedih gak enak pangan iku mas. Yo gak enak dede. Yo wes jalo duwe tak neng warung ae aku. Lah terus iki sapa sing mangan? Jangan kacang koyo ngene iki. Yo sampe nang warung, wong iki masakno sampean dik, masakno sampean ambek aku dik. Mengkelan jangan kacang iso suntuk uyah sak meno ke. Sono dik, budal nang warung dik, mangan nang warung e dik. Iki mbok puangan yo darah tinggi. Kok iso lho. Terus aku tenang warung sampean enggak titip apa-apa ah. Wis mangano sing akeh sing sehat, ngono daging iwak. Aku titip ingano ndasi iwakmu jaire, Dik. Ya wis aku budal ning warung, Mas. Wis budal ngono lho. Lancene kanca-kancaku jenenge yo, ngateman. Adiyono, Bagio, kok iso diloyokno circle kanca-kancaku koyo ngono sih, Dik. Heh, yo lek bojomu iki pejabat tinggi, calon presiden ngono. Kanca-kancane pantes jenenge Anies, Ganjar Pranowo. Prabowo Subianto lah mosok ana wong dodol bakso jenenge Prabowo iki ora pantes dik kok iso lho wong wedok ku mbok iso sing ngajeni wong lanang lek pas ning ngarepe kanca-kancane aja koyo ngono iki Bagio iki lapo telepon winginane yo ngono ana wong telepon Mas iki lho Mas telepon Mas ngateman Mas kancane sampean jenenge ngateman sih Mas wele-wele iya kontak iso ana telepon ngono ku pas ana kanca-kancaku lho anu oleh telepon bojomu tuh kok ngateman ya halo mas koncone dhewe jenenge Sri senengane worot-worot Sri wong ngono masa ana arek sampean saiki jenenge Sri kuwonco worot-worot tok wis jan masyaallah halo wong anake dhewe yo jenenge Slamet yo koyo ngono kok iso sih dik anake nek jenengno Slamet dik ya apa mas aku eling-eling mantanku biyen jenenge Slamet arek jeneng Slamet ya koyo ngono ku lho Dik lolak lolok plunga plungu plolak plulu tobakoni mat siji tambah siji piro mat ya enggak robak takon aku ibu ya ngono kok nyuntek uyah ya kok ngene ya Allah ngene ku sapa sing kate mangan jangan kacang koyo ngene iki ya iki astagfirullahalazim lak buang tadi iki Dik jaman biyen kono pelajaran tata boga masak ngono lho Dik nuruti gurune anak-anak besok bawa brambang bawang ya buat masak ya sampean bolos nang Tegalan pacaran karo Slamet merot ngono iku ya Allah Dik stok piro iki buang iki gak iso dipangan iki buangan langsung darah tinggi semaput tau guys gitu.